video-video tak cah YouTuber. Masa aku malah kaya berok. Iki pancing tekan. Tapi lho, atase berok iso nyanyi yo. Lah kok kok kesempatan lho. Mosok ngene ku mamprong iso duduk. Aku tinggali graya-graya goleki gocekan. Ngono yo dek tapi ora duwe sopan iki rupane kaya ngene iki lho. Iki lho gendong rek gendong HP iki kok yo ndak ditinggal ngomong iki napa? Iku HP gua. Padha karo awakmu mau gelem aku. Gelem piye kon malah dadi telu. Lah kok telu piye? Lah kan iki mau lho, ngene mau. Heeh. Kok jedul cilik nang isore. Suara terbanyak capek gunung. Kok yo bejo mendhet Tati ngadeg oleh wong bagus. Bareng aku ngadeg kok disanding Bathara Kala. Bejane dhewe-dhewe kok nggih Mas Gareng nggih. Wong ayu sing tak tresnani Bapak. Sikan Mas. Wis mak. Ora saku nek bojone tangga. Lirik ki lho aku ki lho mung padamu. Ora sapadamu yen awake dhewe sok ben wis dadi bojo ya wong ayu. Paling ora awake dhewe dolan-dolan ning Jepang, dolan-dolan ning Korea, dolan-dolan ning Hong Kong ya wong ayu. Ije Mas ya, pokoke nek kalih panjenengan menika anane namung oke. Mas. Mas, tanggone dhewe pamarane ning Jepang aku bocah ning endi Mas? Ini tak omongi. Ora sak ning ndi ku pemborosan. Lah kok tanggone dipameri ning Jepang lho aku ora bocah ngeken. Kok tak tukokne rupa Jepang. Kuwi jelas kena nggo tali. Kowe langsamu nang Jepang kok iso bahasane. Dek Tatin sayang, Izin kan Mas. besok kan mau ke Jakarta. Iya. Nanti Pajero yang 3 itu dibawa semua ya Dek ya. Iya. Nanti kalau beli sayur bawa Honda Jazz. Iya. Nanti kalau beli rokok itu bawa Mobilio ya Dek ya. Ayo nangis. Ayo. Pak Jero tanggone dhewe Mas. Alah iki saben nangis ngopo? Oh, sing rapet Mobil tanggone dhewe lho tuku Pak Jero bojone Tati bukan tuku Pak Jero. sesuk kowe ya tak tukokke Apa? ambulan. Lho, kuwi iki nek muni liyane minggir kabeh. Jelas. Dek Tatin sayang. Mas, sesuk nek aku maaf ditugaske hamburger, Paling tidak spaghetti. rendang Purbalingga. Wow. Mas, kuwi paling enak jos lho Mas. Dengan makanan yang paling mahal di dunia ya nak ya. Ya Allah. Aku tuku sing oke ya Mas. Itu yang paling mahal di Indonesia. Iya, aku tuku kabeh. Muni arep metu kene telo. Aku ki sayang karo Aku lek bojone ayu iki diragati ngono. Jaga ngene lho. Ngene lho. Bedino pangan wis go diwa. Kane kaya aku lho musibah rapi kowe iki. Aku dilokne tanggoku Mbak Tati. Anak musi kaya iwak pitik kaya kirek ngono kaya dilem karo bojoku ngono. Nyatane iki yo bilang dire. Anak Mas kene lho, aku kuwi yo iri karo tanggoku sugih gitu. Jangan. Nek tak bon kesugihan Mas. Ora Dek Tatin sayang. Izin kan Mas. Jaluk apa meneh mumpung masih sik sugih. Kula nyuwun Mimi apa? mimi es susu. Ora gur susu kok paling ora apa nggih kemu wae wis ceprit. Kok nggih adus Coca-Cola. Mandi susu ya. Tadi kan putih ngono lho Mas. Paling murah minuman yang paling mahal di dunia. Dituku kabeh. Tuku kabeh wong sugih kok. Ya selek ngono apa? Sabar. Ora sama
iso ngombe Bagus to. banyu peceran ya rasa. Minum to. Minum. Soal minum. Kuwi lho pamer tuku susu. Kuwi kok nek kono nek komplit kopi, teh, susu, pantai dadi siji, peceren lho. Komplit, bos. Yo tak nggelek kowe iki. Kaleh aku. Wis ora sak pamer-pameran tak bacok. Ya wes, sini bojone dhewe. Aku yo gila. Iki kaya anak-anak sana ya kaya ngono. Mbak Ayu, tetep jangan Mbak Ayu. Iji mama kalian Mbak Lucy menika Mbak. Wajan. Aku mau bayangi duwete karo Dek Tatin mau lho. Piyayine bagus kudu dhuwur serasi lho. Musibah tenan aku kudu kok. Emang aku ki ya kudu sing sabar kok Iki lek nyawang kurang mat. Kurang mat cawangan to lho. Kaya tendang sawai. Tendang sing kaya Mbak Tatin apa aku sing. Ya, dijengkelno coba. bojone dhewe-dhewe tok. Kok malah jaluk nyolok bojone Mbak Turip. Kaya iki hemane dos. Woblok wong sugih arep dipangan garangan. Maneman iki hukum ana dhewe yo. Aku ya tetep iki to. Monggo pamain Sing janji wong kere. Ya, jengkelke ya. Ya, kaping ngene. Nek Mbak Tatin kan garwane bagus. Iya, Nek iya. garwane bojoku kaya ngono iki tak kadep rono ae. Kepenakan kok kedungi ngarep. Ora oleh gemper. Tak kali sapi tak kei bemper. Madhep rono. ora sabu wong larat awake dhewe. Ora sabu goni. Ora sabu goni wong sing larat. Ini kok ana kodho. Aku malah burak. Tak ngono. Mbak Lucy. Wes boleh kesempatan ya. Lah, Macul lalit. kok kaya besok Aku ki pas nolong kowe iki mundur. aku sampe izin Mbak Tatin pomo aku serasa ndelok iki tak kon mateni video-videone cacah YouTuber. Masa aku malah kaya beruk. Dipancing tekak. Apik lho, atase brok iso nyanyi yo. Lah kowe kok kesempatan lho. Mosok ngene kuwi amplung iso duduk. Aku cinta iki graya-graya goleki gocengan. Ono yo Dek Tatin ora duwe sopan iki rupane kaya ngene iki lho. Iki lho gendong rek gendong HP iki kok yo ndak ditinggal ngomah iki napa? Iki kudu HP Ora blok. pernah aku jajan. Aku kudu HP. Apa? Ibu siar bongko. Sabar ro. Sabar. Mas Jaring, Ono apa iki kok ayu? awak dhewe kok ndelok beruk apik banget kok didelok terus. Sik kok iya nek. Awake dhewe Iki dadi wong mbake bruk iki. Kaya temen kaya kebangetan. Jangan kok ketara kolok. kok dadine awake dhewe wong sugih ya wong ayu. Ora dadak kokean polah paribasan awake dhewe nyawang lan sinawang gandes palang luwes. Mula muga-muga iso ngibur dulur ana ing Karanggayam. Ora sak bugoni kae lho, bruk karo pecok merontot kae. Leleh, wong dhewe sing gak tadi lho kaya midodari sandinge kuwi lho kaya anoman. Duwi dilapor putih. Ora masalah aku anuman kene kates. Apa kuwi padha karo awakmu mau gelem aku. Gelem piye kon malah dadi telu. Lah kok telu piye? Lah kan iki mau lho, ngene mau. Kuwi jedul cilik nang isore. Sampe Mbak Tati, monggo. Coba ganti Mbak Tati. Mbak Tati ya, rungokno jenengane wong berkualitas ngene iki. Bojoku ya berkualitas. Ngomonge sapa? Kowe ora tau digudak. Iki lho, jenglengan yang berkualitas. Wong ayu tapi pas padakno pun kakang arep jengleng ya. Inji Kang Mas. Apa dadi kaya Iki guyu sik timbangan iku nyambut gawe guyu ning tengah-tengah ora dadi. Lho. yen
Suwi ya. Bojomu ana pengayu. Santai saja. Nanti. Kulino kok terano. Kok nek awak diangkrok. Sikap kok. Kulino kok terano kaya rasa dibigas dikikis ayo. Bojomu kok goblok. Golek kesempatan karo tatin badine. Ribet ya. Kowe kok ora sandaya sing dhuwur-dhuwur. Kowe kelek melu Mbak Tati ning Yojo. Rumah samu kok kowe berharap dadi bojone ora. Lah kok Lah Mbak Tati duwe kolam nek dipecel ndasmu makane lele. Terus dilangsung sampe baru diuli ndasmu. Ayo diterima nih, tekan di mau. Heeh. Yuk bingung lek ngawiti lho. Aku nek goleki ngono iki carane apik macane. Piye? Bocah iki tak golek nebak wae banyu wae rinso. Ya. Dicemplunge bleng, iku kok blekutuk mumbul. Lho kuwi bener e. Bener apane? Bener gembosan kuwi. Oh ya wis. Ora terima blok-blok. Bar blok-blok. Puas. Ra oleh nesu. Wong ayu nesu mati. Awake dhewe ya biasa ya wong ayu. Inci kan Mas, nika ayo ndelok beruk meneh. Awake dhewe wong loro nonton dhewe ya Nak ya. Bukan seneng. Ah, buruk. Nek kan buntute gedhe tak balik ngene. aku ki yo tak angen-angen ki kok ora gedhok-gedhok. Awakku kurang prasaja. Lu kegeden bemper. Jadi kowe kok sampune ngono aku ki mari kesetrum. Iki jane Pak Yarno ngundang apa to iki? Yo ngundang beruk. Oh, beruk saiki wedhus. Lah ya apa nang kok iki? Kowe intine gur kewan lah. Oke. Ora Mas. Nanti lo. Duno. Bintang tamu saka Ngayogyakarta nyapa pencilaan karo tangi. Lah iya aku. Mati nek ya Allah. Dia berharap bendilang kayu Mbak Tati walah Melangkah tak cekel gandose. Kandek noleh kita-kita mayari sangklir to. Omonge sapa sangklir? Gede sisih. Omonge sapa? Gonmu ora siji go bojomu. Lho. Monggo Jengkati. Monggo wong ayu ya Allah ya Allah. Bayani sangklir mesti. Bojoku wek. Monggo ya. Monggo wong ayu. Jadi Yai Jogja, Yai Jogja. Kula mau ketok penak delok wae timbangnya. Sakjane dia pasangan serasi. Monggo wong ayu ya Allah. Nggih monggo. Pacita. Yo.
wong kaya ngene kok iso ndani oreh yo apa jajal. Pak De iki nek guri mesti wis nang. Ini bapaknya kalau saya ya ingin toh, Pak. Oke. Pokoke iki Pak jajal kowe enak, Pak. Nah, kesen penuh. Surah ya. Ya. Tak gandeng. Gandrung. Gandeng. Mas. Abahmu kaya oli, Mas. Abahku kaya sakon arep niku. Wong ki mbok arep undang kanggo wong ngomong tempel ben tangi abah. Pak itu. Masuk, iki lho. Ayo jajal ya. Kok dijajal iki jajal panas ngono, Mas. Mati kok gareng iki lho. Ini. Panas. Abune kok keceren. Abah kok batang. Kok pisan-pisan kowe ngabung kok batang. Lho kok iso? Lha jarine apa kok batang? Masalah batang tak trimone. Ya, jenenge. Tekan iki kan. Panas. Panas. Cocok mungkin pas ngono. Jenenge aku iso jempal itu kaya. Biasa lho. Pas ke laras. Pak De. Nggih, kados Mbak Nusi rungokno kowe ora tak ewangi. Ya, awake dhewe kok Nyanyi kok dimot ngene. Jatine piye Mas jatine ngasuk, aja mepet. alah geblok kaya bangga pening iki sret. Wong kaya kudu anteng disawang dulur. Ora sensasi. Aja ngasuk, aja mepet. Ora sensasi karo wandange yo dor. Dadi pangan lam toro apa. Nek dandan ayu tak sore iki dipakai wedhus. Pangan sudan, Mbak Lu. Reokan boten niki. Oh, reokan. Mas Arif ora reokan boten Wektune wis mepet. Mereka kan ben nanggap dhewe. Wong duwike akeh. Parian.